Halo, sugeng pinaken malih kalian kungi wonten ing adicara wayang orang Sriwedari. Gedabus bersama Urip Bonus Channel. Ing sonten menika ing surya kaping setunggal candra kaping 6 warsa 2000 selangkung. Monggo sareng-sareng menikmati lan mirsani wayang orang Sriwedari kanthi lakon Bima Bungkus. Nah, Bima Bungkus menika lairipun Bratasena atau Werkudara. Ananging sakjroning salebetipun kelahiran menika wonten keanehan-keanehan. Kait napa? Sasampunipun Bima menika lair wonten ing Ngarcapada utawi donya. Menika ari-arinipun pun saged pecah dados taksih kebungkus ari-ari ngantos 15 tahun. Nah, krana kebungkus ari-ari menika tiyang sepahipun inggih menika Pandu Dewanata kaliyan Bibi Kunthi menika ngraos bingung lan salebetipun anggenipun semedi menika supados ari-ari utawa bungkus Bima ne wekdal sampun dereng wonten asmane nggih masih bungkus dipun setrakaken utawi dipun deleh dipun deleh dipun ungsiaken wonten ing Tenaing Wana. Nah, laminipun 15 tahun dados saderenge bungkus menika pecah piyambakipun sampun gadah adik nggih menika Arjuna lan kembar menika. Lah sakjroning bungkus wonten bungkus menika krana sampun yuswa nggih sampun atas 15 tahun iso mlayu saged wonten pundi lan saged peperakan bareng. Nah, kados pundi seremipun lan serune Bima Bungkus Pat setunggal wayang orang Sriwedari menika. Semangga sareng-sareng nyimak Bima Bungkus WO Sriwedari.
Brotosena iya. Pangabektiku tampanono. Mustatompo Muntompo mong pangestune ulun. pangestune ulun Tampanono. tampanono. Wah, yo. Ojo kaget rasa ati iki. Awit pancen ulun kang nembo apa dineruk kala mau yayi Bathara bae. Wah. Sejatine kaget rasaku. Yen to Buta Sakoron ki mau. Sejatine panjalmane Bathara Bayu Bantarendra. Sing gedhe pangapuramu yo. Brotosena Wah, Bayu piye? jeneng kita ora luput. Malah kapara ulun. Ulun nelakake panuwun. Dene jeneng kita wis bisa ngluwari ulun saka paukumane. Saka rajaning dewa. Semono ulun uga nelakake panuwun marang jeneng kita Brotosena. Awit karana kita ulun bisa hadar sejatining luar saka ing paukuman. Lan mat ijen tanpa ruang laku monotis minang Sraya kene. Jeneng kita bakal lumawat penyangen ikan. Wah, Bathara Indra. Satine aku ijen tanpa ruang mapan. Ora ing kene. Kamu nuwoni dawuhing guruku ya Guru Durna. Kang paring dawuh yen to aku kudu Bupati Kayu Bungsu Suwing Angin. Nanging nganti dina iki aku urung mangerteni. Wah, kebenaran. Ana Indra, ana Bayu. Aku njaluk tulung. Kayu Bungsu Suwing Angin. Yen iku wujud mapane ana ngendi? Nanging yen kuwi Balampita. Medharna yo. Kula Brotosena. Wah, Bayu piye? Pancen bener pitakonmu. Mangerti ya kula. Sejatine mono. Kayu Bungsu Suwing Angin dudu wujudan kang nyata. Nanging kuwi amung Balampita kang mawa werdi kula. Kayu Bungsu Suwing Angin tegese kayu tegese kekayuan. Wong urip ing alam donya kudu duweni kekayuan. Luwih maneh jeneng kita kalebu satriya. Sakmestine jeneng kita kudu duweni kekayuan kang ngaluhur. Gung ngono krana kuwi tegese sarana panguripane wong urip ana ing alam donya bluk. Kan pungkasan Susuwing Angin. Susuwing Angin kuwi tegese punjering wong urip. Wong urip
neng alam donya ngono kudu duweni gegondelan ora liya ya Gusti kang akarya jagat lumantar kapitayanmu kula kang bupati kayu susuwengan seneng sira kudu duwe rasa madhep lan mangerti yen to wong temen bakal tinem nanging rasa temen kuwi mau dulinan besan karo ati kang suci Bratasena senadyan to paribasane jeneng kita lumebu ana sajroning samudra yen to sedya utusan pamrih ing samengko jeneng kita mestine bakal luar saka ing pacut jebul kaya mangkono. Wah, aku aturke gedhening rasa monggo gento Ndara Bayu lan Ndara wis bisa nulungi aku lan Warsapa sanggonku ngupati kaibung susuwengan jebul amung pralampita. Yo aku kepengin bali yen kono nemoni guruku. Yen to jeneng kita bakal bali lan suwan orang wijam ing samengko jeneng kita aja anduweni rasa sedih rasa kaneksan ing samengko jeneng kita kudu bisa ngrantuk mantya iki. Wah, Bathara Indra, aestoke dawuhmu. Ya kaki Bratasena Salpara bakal pamit marang jeneng kita awit wis luar kawujudan mestine bakal kunjul ana ing kayuan. Yo semono batu bolo ulun bakal kalimat saya sengaja
Aku bakal paling jauh, Ger. Monyor, hawala, ger bingung ger. Kowe yen bakal dadi senopati prajurit satriya kang utama ger. Dawuhipun bapa kowe kudu tumuju ning segara Minangkabau. Ya kuwi Mupadi Tirta Suci Perwitasari. Lho ngono ya. Ono tengah ing segara Minangkabau. Iya. Iya ya. Sagup ora kowe ya. Najan munggah gunung jurang. Apa kang mbok tauke kudu tak lakoni. Aku sagup turna. Allah, pancen kowe siswaku sing pancen pinter klimpat ing samubarang. Yen ta mangkono bakal bapa sembur donga pangestu nggih. Dan kaya kono nggih.
mangkono. Awit pangestumu Antasena bisa dadi siswa kang utama. Aku ngaturke panuwun ya Kanjeng Ibu. Loyo sing puniku kawos mangerten. Lamun jeneng sira wis lulus, anggone lakoni gaweku. Mupati kayu kong susuwe nangis. Ono ing minang soyo tosim. Bener Kanjeng Ibu. Aku wis bisa ngupati kayu gong susuwe angin. Nanging sejatine yen to kepengin dadi siswa kang utama, iki kabeh durung rampung Kanjeng Ibu. Banjur karepmu sing Aku mapan wekoring papan kene. Sejatine namung njaluk donga pangestu maneh kang kepindho. Awit apa? Durna guruku wis paring dawuh lamun bisa sampurna apa kang dadi kekarepan lan nyawiji lawan ilmu kang tak duweni. Wah, aku kudu bisa. Aku kudu bisa goleki banyu suci Tirta Witasari kang mapan ana ing tengahing segara Minangkabau. Yayi Bratasena. Wah, Punta kakang kuwi. Apa ya wis jeneng sira tintingi kanthi permati? Kabeh wis tak karepke. Wis dadi krekatku. Pandhawa mana mustikaning jagat yen to antarane siji godhang minggah kaya ngapa mustikaning jagat menora bakal cumlorot ana ing antariksa. Bener yen to Bapa Pandhita Durna manut wijamu jeneng sira minangka siswane kudu mituhu apa kang dadi pangandikane guru. Nanging mangertiya kabeh ngono kudu ditintingi siji bapa siji. Aja berusaha sumundak kasur. Jeneng sira kudu mangerteni uga dak jarwani ae. Samudra Minangkabau ngono jembare sepira jerone kuwi kaya ngapa. Yen to jeneng sira bakal lumebu ana ing dasaring samudra, jalma mara jalma mati. Pun kakang ora kepengin yen to adhiku sing banget dak tresnani bakal nemani memala. Mula Yayi
manut tapa kang dadi pangandikanipun Kakang Prayoganti jeneng sira wae manunggal nyawiji kelawan kadang-kadangira para Pandhawa. Sena apa jeneng sira wis mangerteni wujude banyu suci Perwita Sari Tonggo. Kunti buku, aku yo durung mangerteni. Dotosen. Najan kaya ngopo? Jenenge Gregat kekarepane Bratasena wis salubur. Aku ana kene mung njaluk pamit, njaluk pangestumu supaya bisa kasembatan aku goleki tirta suci Perwitasari ana ing tengahing segara Minangkabau Kanjeng Ibu. Karya Basuki Yonggi mung siji welingipun ibu. Aku ibu Musen, ibu kang tansah antu-antu teka mungkin. Wah, yo Supaya pun ibu bisa ngrasakake kabagyan kalawan kadang-kadang Musen. waspadakno kae Yayi. Ana satriya kok gagah pideksa kaya ngono yu Yayi. Nggih Kakang. Sinten ke satriya menika? Nang semake kalbu. Satem damel manah kula
jeneng sira Yayi. Aku duweni pangrasa kang kaya mangkono. Mendah kepiye uripku yen to aku bisa sesandingan kalawan satriya bagus iki ya Yayi. Duh Raden, kersa paduka tansah cecaket kalian kula. Nggih. Swantenipun gedhi nggih Kanggo. Bener kuwi Yayi. Mesti panjang kae uga gedhe lho Yayi. Boten sisah lingsem Raden. Ingkang wonten papan menika mung kula kalawan paduka lan kadang kula Raden. Dan Yayi. Kok inggih paduka kersa kula ladosi to Raden. Sumangga to Raden. lalu kaluwana larapan lapunta Inamaya program sorso epan pada kasolan Serta saking aku
Salam sehat 3G, bermanfaat bagi masyarakat, ibu-ibu rumah tangga dan semuanya. Indonesia memiliki garam 3G. Yes! Sedulur urip bonus channel. Wonten ing pundi kemawon panjenengan. Mangkaten kula nggih. Rerangkening Bima Bungkus Pat setunggal. Ingkang kala wau sampun peperangan. Adegan kanggo pindah peperangan ngantos dadi lan Bima Bungkus menika wonten ing wayang Orang Sriwedari sepindah malih kula aturaken mbok bilih ing wayang Orang Sriwedari menika sedaya paraga ingkang dapuk wayang menika sedaya ASN Pemkot Surakarta atau Pemkot Solo. Lah menika sedaya sarjana seni. Dados mboten aneh, mboten gumun menawi sedaya penampilan ing wayang Orang Sriwedari menika nyata sedaya. Mulai saking busana, jogete, antawacana, lighting sedaya penasaran? Semangga satu tindak wonten ing wayang Orang Sriwedari ing tengah-tengah kita Solo. Matur suwun atas kawigatosanipun. Semoga kula rantos nantikan part kalih wonten ing Bima Bungkus. Salam. UB Channel, enteng berisi, jaga NKRI. Gedabus bersama UB Channel.